Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan karahmatan sahasih berkahing Gusti, mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Ingkang kinurmatan Ibu Eti Syarifah minangka Kepala SMA Negeri Setunggal Salaman, ingkang kawula hormati Bapak Ibu guru saha karyawan SMA Negeri Setunggal Salaman, para kanca kelas kalih welas ingkang kawula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kula lan panjenengan sedaya tansah ngunjakaken raos puja puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos, ingkang sampun paring kanugrahan saha kasarasan satemah kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten ing adicara perpisahan kelas kalih welas SMA Negeri Setunggal Salaman ing wekdal menika. Kula Erlia Ainur Juliani minangka pawangatur badhe ngaturaken urut rerencaning adicara ingkang sampun karantam mekaten. Adicara angka sepisan inggih menika pambuka. Adicara angka kalih inggih menika atur pambagya harja. Adene adicara angka ketiga inggih menika atur perpisahan. Kalajengaken adicara angka sekawan inggih menika atur pasugatan. Dene adicara angka gangsal inggih menika wawasan donga. Saha adicara angka 6 inggih menika panutup. Para rawuh ingkang kinurmatan, adicara angka sepisan inggih menika pambuka. Sumangga adicara ing wekdal menika dipunwiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi waosan basmalah andadosaken lancaring adicara ing wekdal menika. Adicara angka kalih inggih menika atur pambagya harja saking pangarsa panitia perpisahan SMA Negeri Setunggal Salaman dumateng Kang Mas Rakyan Wijaya, kula sumanggaken. Matur nuwun dumateng Kang Mas Rakyan Wijaya ingkang sampun paring atur pambagya harja. Dungkap adicara kaping 3 inggih menika atur perpisahan ingkang sepisan saking kelas kalih welas dumateng Kang Mas Rizky Dwi Anugrah minangka sulih saking kanca-kanca, kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Kang Mas Rizky Dwi Anugrah ingkang sampun nyulihi kanca-kanca sedaya. Atur pangandikan ingkang saklajengipun inggih menika saking Kepala SMA Negeri Setunggal Salaman saha atur perpisahan ingkang badhe kaaturaken dening Ibu Eti Syarifah MPD. Dumateng Ibu Eti Syarifah MPD kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Ibu Eti Syarifah MPD ingkang sampun paring atur pangandikan. Bapak, Ibu, saha kanca-kanca kelas kalih welas ingkang bahagya mulya, ngancik adicara ing saklajengipun inggih menika atur pasugatan saking kelas 12 kaliyan kelas 11. Matur nuwun dumateng kelas 12 kaliyan kelas 11 ingkang sampun paring pasugatan. Murih adicara saklajengipun inggih menika waosan donga. Dumateng Bapak Rahmatullah kula sumanggaaken. Para rawuh ingkang bahagya mulya, bilih adicara pungkasan inggih menika panutup. Sumangga kawula dherekaken kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wasana cekap semanten anggen kula dherekaken titilaksana saking Purwa Madya dumugi wasana. Bilih kathah lepat anggenipun kula matur saha salah bawa ingkang kirang trapsila nyuwun agunging sih samudra pangaksama. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.